Perhatian, konten ini tidak berpendidikan dan menyebabkan problematika tertawa lepas. Maka dari itu jauhkan dari jangkauan anak yang belum balik. Kalau baliknya dipaksa sendiri enggak apa-apa. Hahaha. Anak lanang kunting segadeng-gadeng dhewe wayang yo rabi ragem regawe. Piye pitik cilik notolis rabi Surabaya Samsim semut. Bisa cilik jok susu rabi, tarik blonjo langsung semaput. Mungkin iki tak warai. Piye, Cong? Ora lali, Cong. Gede tak peseni. Aku iki aja ngono modele. Lah piye neh, Cong? Tangan kanan di depan. Iya, piye neh? Kiri di belakang. Iya. Mas Kuning. Piye Mas Kuning jaluke? Kelewatan. Iya, pasti kelewatan. Seperti kayak seleb gabah. Iya. Lah kepriye wong rupane ganteng-ganteng kok rupane kok selepan gabah, Cong. Wong piye ndek Pak gawe yo pas belakang kok. Lah piye lah wong tuamu kok ora eling dina gawe-gawe kok ke belakang kuwi piye to ya? Ya. Mulai dadine ya dadi wong iki kaya kan gantengnya wis terlanjur. Ya Jongko memangnya wis duwe cewek. Wis, Pak. Piye? Terus aku wis mantep karo ndekne. Wong tuane ya wis mantep. Tapi siji, Pak. Lah piye siji? Ndekne sira mantep. Cewek gak mantep karo kowe. Iya. Oh, cah ndekne sing ora mantep. Ndekne sira mantep malah. Lah kepriye sing wong tuane terus cah wedok antara karo kowe bapake? Wis jarene urung duwe ongkos. Oh. Berarti ngomongnya urung diongkos wong tuane anake. Ndekne sing cah wedok kuwi. Iya, Pak. Kon golek ongkos dhisik. Aku yo bingung aku wis nganggur ning ya cobaan kowe jenenge susu rapi ya luru ongkos, engko usaha piye? Bisane iso kawinan karo cah wedok ya luru ongkos sik, Conteng. Yo wis tak tiris tak kandhani mula. Iya, Pak. Lah nek kon kudu rapi ya rapi, neng ya kudu luru modal. Sik, ngono carane ya, Conteng. Luru modal. Iki melu luru modal. Nggo modal ndekne, Pak. Sampe wong saiki wong lanang iku rabine ora cukup sithik ya, Cong, Teng. Mula kowe ya kudu luru modal, esuk-esuk kowe aja dolanan kadal. Nek kudu rapi ya luru modal sik, Cong. Masuk, Pak. Iya, Pak. Oke. Ya. Terus saiki ngene ya, Cong, tak kandhani ya. Iya. Ya rapi ya, Cong, Teng. Golek modal sih. Ki wong tua ya pikir-pikir ya mikir kowe nek ape rapi kok piye wong tua tak usahane karo anak lanang sing kunting gandeng dhewe ya Cong Dek. Iya, Pak. Wis Pak ono tak lunguse tak mengejar ya Cong ya. Mbek ndekne ya, Pak ya. Ya selamatane awakmu ya Cong. Muga-muga yang terang rasana. Ya. Andi sik Pak ya. Ya. Nanti kejeblok ah. Ngasep. Anak-anak kurang ajar. Cut. Tarik sisi. Nah ini kok apa nyiseng barang. Mot ora iki lah yo. Wah, ngandani
Do, jaluk do ae kok. Kayaknya melu-melu, Mbak. Urusannya jam 6 iki, urusan gede. Urip angger desa kuwi mesti angger ono wong cah nom piye-piye sithik mesti sudah melu-melu wong tuwa iki. Angel lembok. Wih. Iki tunggal masa depan iki. Sok anak. Namaku emas ting gantengnya kelewatan. Alah. Entet. Wih, pakai kecamatan 2023 ning kene. Nah, Mojo dhewean. Menyendiri lho, menyendiri. Apa? Menyendiri. Wis jomblo menyendiri sini-sini wong senenge. Lah. Iki lho, Cuk. Mau di musuh ya. Apa? Di musuh. Pendem musuh? Iya. Sopo sih? Sik Rinjas. Uro. Wani-wani musuh kancaku ki lho. Sabar. Ngomong sapa? Maksud tempi are. Enggak saya sapa nang. Salah aku kok. Heeh. Sadal kuwi lho. Nek gedibal. Musuhe nek sapa? Iku lho. Wong sing dimusuh masalah aku kok. Kuwi sing ribet lho. Lah iya, ngene mon. Nek kancane bahagia tak melu bahagia. Nek sedih tak melu sedih. Nek kowe ngamuk tak aku melu ngamuk amon. Ya sik ae. Lah kowe ngamuk. Lah aku yo ngamuk. Lah kowe dak ngamuk-ngamukan. Maksud piye? Piye lah saya kira kowe tak pacul ndasem tenan lho gitu lho. lah entet. Gitar nganggur. Gitar besok. Hei. Marah Mas Kunteng kok gak ya? Marah? Oh gak. Marah? Oh gak. Galau? Aku pengen marah. Besok marah gak apa-apa. Semangat bro. Mungkin aja. Mas Kunteng, Piye Dek? copamu kok lecek kayak kucing katisen lah Mas. Cerita man cerita. Kenapa? Cerita apa ora po? Renopo. Bringosem lo berlambe-lambe pengen cerita Mas. Oh ya ngene lho Dek. Aku ki seneng di Epi. Lah tapi yo apa keluargane iki wis seneng, yo padha senenge mbek aku. Dulur-dulure ya padha seneng ya kan. Loh, mah apa ya Mas? Genah ha? Kok genah piye? Bisa siji yo sing mau tak kandakno. Apa? Di Epi ne ora sing ora setuju, ora patuh semangat. Mas Kunteng, sebenarnya nek sampean ngerti ono ati sing ngenteni tekamu ning kene. Tapi Tuhan berkata lain, rumput padi bergoyang menyemangatimu untuk mengejar cintamu pada Evi. Ya wes Mas, aku mau dukun belanja ibu, tak meleset. Oh yo Dek nanti.
Sa. Jane mang sing musuhe peneng sapa? Bapakku. Tapi ya wong aku mau kan sekon tuku rokok. Lah aku mau lah utusan Melayu. Lah ya jenenge musuhku ya. Iya. Ngomong ket mangrak ora usah geger-geden emang. Lah salah ya lah wong aku ngamuk. Lah malah kowe melok ngamuk. Lah ora melok ngamuk sisan kowe. Pacul ndiasem malah. Wis lah. Tembang nang kene duan lah kok wong bento arep marani kunting ya demane kunting. Kok katane kono. Ayo ngono. Ayo. Rono tarene. Sing bener ono tarene lere ini lho. Rono ah. Ya wis sayang. Ayo. Kunting. Dah, rupane kelintung koyo garun kletong. Rupane ya coba dulu. Dah. Galau. Mesti jomblo yo. Tuh ngono rupane. Rupane. Sing tutupi rupane kok apa? Oh, garangan. Ya Allah, sabar. Mending dhewe iki. Ini galau. Jane ono apa, Deng? Di masalah mesti iya lah. Heeh. Enggak. Nek di apa nek di masalah ngomong aja karo kancane ngono. Rasa sungkan-sungkan karo cah ngene iki, santai. Usah. Karo kancane dhewe los lho, Deng. Ono mas cerita masalah ta apa no kondo. Seperti saya tak tambahi. Ojo ngono aku. Tambah Ya ya wis cerita Deng cerita ono. sakit. Masalah Siti lho. Iya, masalah apa, Deng? Kenal di Epi ra? Oh, DP. Epi. Kenal ra kowe? Sakono lah. Kenal. Mesti do kenal kowe. Iya, kenapa? Sonal di biasa. Akan seneng dekne. Heeh. Wong tuane ambek aku wis biasa mon. Yo malah genah. Ibu wis biasa ambek aku. Masuk Sing ora biasa sapa nek? Ora masuk. Lah piye? Di Epi ra masuk ning aku. Lho kok Berarti kurang srek karo Epi. Dekne sing ra srek malah. Tapi tetep tak perjuangno, Nduk. Yo kudune Deng. Iya. Sebelum Bandar Purba Raya, aku tetep berjuang. Yo semangat, Deng. Ayo semangat. Semangat. Ambil wangi ora? Bakal tak wangi. Oh, Ayo. Oke. Tergantung amplop. Yang penting Amplop Deng. Penting amplop. Wis ngene lho, aku karo kowe wis sembarang tinggal lah. Penting mbok iwangi. Oh, masuk. Masalah kowe mbok iwangi. Iki luwih Abdul iki nek ape nglakoni bandingah iki ndonga di situ. Ndung. Ya. Oh iya wis ayo. Ayo. Oh. Oh, He. Piye cah? ndonga. Iki ndonga ta idu. Ndonga. Riak cah iki yo. Oh, keliru ndonga aku mambu. Ayo baleni. Mambane weton. Kita ngilangi balane ora iso kowe ku. Tenang. Balane. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rojaqtana wa qina ada bener. Amin ya rabbal Al-Fatihah. Ayo. Ya, bunuh kaosem ta apa lho? Tut. Ora, kowe mesti ngentut. Wangi, Cuk. Ya. Tapi kan ngentut kowe. Ambune apa? Ngentut ngentut. Apa ngalah cek. Di Epi sing sandike melebihi ayam cemani. Lagi lho, apa aja? Aku pengen Sama. kalau aku ngono lho. Ojo Aja. mbah ora reti ngono. Arep lho apa? Biasane iya re. Iya apa aja? Alah yo. Mumpung ora. Iya apa? Stop. Ketong teko. Ganggu wae. Mana ini lah, dia mau sitok kayak waktu lu. Mana ini yo? Mana ini lah.
Saiki awake gedine mbok. Aku kok wedi. Tapi nek diepi cro, kok nek aku ra tak waneni, enggak mesti diarani pecundang. Pecundang cah iki wanine wong perlu. Maju cici, tak latih sak matine. Sik. Nek aku maju wong telu mesti dinyen diepi. Mergo siji lawan wong telu. Wah, isin yo. Nek aku maju dhewe kok merinding. Wis tak jenenge dhewe ae. Sida wong siji apa wong telu? Aku ngomong suara dalam saya ketok ora. Kok dhuwur men ilmune saya iki jebule. Wis lah, ora apa-apa penting wae dhisik. Ding maju ding. Satu lu ding. Maju. Ayo suwen. Dua tos lalu. Ayo ding. Ayo. Dhewe ae. Tangan dhewe ning dhewe kok malah. Aman. Loro jebule. Ya. Menang tau urung? Dan tokone jauh. Tokone? Tokone sik nih. Oh, sik. Coba cangkem. Kalau kudu semangat deh. Ayo semangat, ayo. Tetep semangat tuh, woy. Wis rapi iki, Cuk. Ulti deh, so patenis. Joto si deng, suwe. Lho, sing. Arep metu opo ngetoprak apa? Jopo ora ngetoprak metu. Ning rak menang. Hah? Ning rak menang. Kowe menang. Yuk. Ayo. Piye Dik iki wis roh leku merjangno kok ngene iki mang. Piye? Iya, Mas. Jenenge apa Dik? Dik, iki momen sing pas anane wis tak pendem rasaku ning kowe. Apa sampean gelem dadi pasanganku? Gelem, Mas. Boleh. Dore! Kami dari tim Gen Official mengucapkan terima kasih kepada Cahaya TV. Gen Official, Geni berkarya. Pas bolak-balik